Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fa wastaqul qa'ilin qala fasur rahimallahu ta'ala wa nafa'na fi ulum kitabin amin ya rabbal alamin. Kenapa? Wassama. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Wattariq utai surat Wattariq iku makiyatun bangsa Mekah temurune. Wa iya utai surat Wattariq iku sab'a ngasrata pitulas apane ayatan ayate sab'a ngasrata mabni ora sabun wassama iwattariq wassama i demi langit wattariqilan demi yang datang pada malam hari. Wattariqi perkara kang teko wengi. Wattariqi demi yang datang pada malam hari. Asluhu utawi asali at-tariq. Asluhu asali wattariq iku kullu atin saben-saben wong kang teko ora wong perkara kang teko saben-saben perkara kang teko lelan ing dalem wengi wa min hulan iku setengah saking at-tariq an-nujumu utawi bintang litulu'iha krono metune utawa terbite najm nujum litulu'iha krono metune utawa krono terbite nujum lailan ing dalem wengi wama utawi apa iku adroka merohake apa ma ing sira wama ute apa iku adroka merohake apa ma ing sira apa yang menjadikan kamu ngerti tahukah kamu aklamaka tegesi aweh ngerti apa ma ing sira aklamaka tegesi aweh ngerti apa ma ing sira ma at-tariqu ma iku apa at-tariqu utawi yang datang di malam hari ngono. Apakah yang datang di malam hari wa ma adraka matariq lafal atariku iku mubtadaun jadi mubtada wa khabaru lan khabar fi mahalil maf'uli ing dalem panggonane maf'ul asani kang nomor loro apa maf'ul li adro kedue lafal adro
wa ma adraka matarid. Wa ma utai lafal ba'dal ula kang ing dalam sause kang pertama iku khobaruha. Khobari ulang. Wa fihi lan iku ing dalam. Wa fihi lan iku ing dalam. Matorik ngono. Wa fi lan iku ing dalam matoriku ta'dhimun utai ngegungake lisakni toriki maring tingkae perkara kang teko bengi. Terus napa? Lisan tariki wabilan iku ing dalam matoriq takdimun utai ngegungake lisan tariki maring tingkai perkara kang teko bengi. Al mufassaru kang ditafsirin. Al mufassaru kang ditafsiri apa tariq bima kelawan lafal ba'dahu ing dalam sausi at-tariq wa utawi ma iku najmu bintang suraya tegesi bintang suraya au kulun najmin utawa saben-saben bintang. An-najmu thaqib. An-najmu iku bintang ats-thaqibu yang bersinar tajam. Ats-thaqibu yang bersinar tajam. Wassama'i wat-thariq wa ma adraka mat-thariq an-najmu thaqib. Ats-thaqibu utawi yang bersinar tajam ai al-mudi'u tegese kang madangi li thaqabi maring bolonge najmu madangi adzulama ing peteng gelap bidau ihi kelawan padangi najm bidau iklan padange najmu wajawa bulukosami ute jawabe sumpah. Wajawa bulukosami ute jawabe sumpah iku ing kullu nafsin lamma alaiha hafidh ing kullu nafsin ing kulo nafsin orana utawi saben-saben awak-awakan iku lama alaiha kejaba ing ngatasé nafsin hafidun utawi kang reksa atau yang menjaga ing kullu nafsin lamma alaiha hafid maksudnya setiap orang itu pasti ada penjaganya ngene kar-kar pira ngono ing kullu nafsin lamma alaiha hafid setiap
jiwa siap manusia pasti ada yang menjaga, pasti ada ya penjagaan yang ono. Inkulu nafsin alai, inkulu nafsin lama alai hafid. Bitakhfifi ma kelawan moco enteng ma lama. Faya mengkotai ma iku mazidatun tambahan. Wa in utawi in iku mukhafafatun diwaca enteng. In kullu nafsin. Wa in utai in iku mukhafafatun in mukhafafah ka diwaca enteng minas saqilati saking kang diabotake utawa ka diwaca abot berat. In kullu nafsin lamma 'alaiha khafid. Setiap orang pasti ada penjaganya. Wa ismuha utawi isime ina iku mahdhufun dibuang. Ai annahu tegese sak temene saen. Walamu utai lam iku fariqatun kang misah. Wabitas di tialan kelawan tas di dema fa'inna fa'in mengkotai in fa'in mengkotai in iku nafiyaton bongso nafi bongso maknane ora. Ing kulum orang, gitu. Ing kulun orano utawi samsapen awa-awa nutom nungso lama leh ya habit. Fa'in mengkotai in inik ing kulun ikun nafiyaton bongso manane ora. Walama ute manane lama iku bimana ilang nganggo manane ilah. Jadi ing kulun nafsin orano utawi awake menungso utawa awak-awakan iku lama alia kejaba ngono. Iku lama alia kejaba iku ing ngatasé nafsin hafidun utawi kang jaga utawa kang reksa. Setiap orang pasti ada penjaganya ngono kare-kare. Wal hafidu utawi kang jaga wal hafidu utai kang jaga minal malaikati saking malaikat iku yahfadu ngrekso sapa hafid ngamalah ing ngamale nafsun ngamalah ing ngamale nafsin ing kulu nafsin mino khairin saking ngamal bagus wasyarin lan ngamal Allah fal yang duril insanu mimma khuliqa fal yang dur mongko ndaklah memperhatikan fal yang dur mongko ndaklah memperhatikan becik angen-angen no sopo al insanu menungso nadoro tibarin kelawan angen-angen ngalap tulodo utawa saking endine sewiji-wiji dadi nadoro tibarin kelawan angen-angen ngalap ngibarat mengambil pelajaran fal yang duril insanu mimma khuliqa mimma ora ana alif be mimma saking endi swiji-wiji mimma saking endi swiji-wiji khuliqa digawe sapa insan
falyang duril insanu mimma khuliqa. Hendaklah memperhatikan dari apa ia diciptakan. Mimma saking apa khuliqa digawe sapa insan. I mean ayi syai'in tegesi saking endi swiji-wiji. Jawabu utawi jawabi mimma, jawabu utawi jawabi ma, iku khuliqa mimma inda fiqa. Iku khuliqa digawe sapa ingsan, diciptakan sapa ingsan, mimma'in saking banyu, dafiqin kang memancar. Mimma'in saking banyu, dafiqin kang memancar atau yang terpancar. Edin tibaqin tegesi kang duweni. Pancaran minar rajuli saking wong lanang wal mar'ati wong wedok fi rahmiha ing dalem kandungane mar'ah yakhruju metu apa main dafikin yakhruju metu apa main dafik mimbaini sulbi saking antarane tulang punggung liro juli kedua wong lanang wataro ibilan tulang dada wataro ibilan tulang dada lil mar'ati kedua wong wedok wahia utai taro'ib ikung idom sodri balunge dodo utai tulang dada innahu ala roja'ihi laqadir innahu satemni Allah ta'ala mulur Allah ala roja'ihi ingatasi balik aki ingsan ala rojihi ingatasi balik aki ingsan bu'itha tegesi dibangkitaki sopo al ingsanu menungso bakda mautihi ing dalam sawisi matine ingsan apa iya bener bakda mautihi ing dalam sawisi matine ingsan ikula qadirun innahu ala rajil qadir innahu ala rajil qadir ikula qadirun yakti atau sungguh kuasa berarti sungguh Allah akan mengembalikan atau menghidupkan lagi bangkit dari kubur ini ibu ithal insan bada motihi lakodir pomong gawe menungso iso pemene nguripke wong sing semati ya ora semang kangelan fa idza tabara mongko nalika ngalap tulodo utawa ngalap mengambil pelajaran fa idza tabara mongko nalika mengambil pelajaran utawa ngalap tulodo sapa ingsan aslau ing asale ingsan ngalima mongko ngerti sapa ingsan anal qadira ing makul anal qadira ing satemene dat kang kuwasa ngaladalika ing atase mengkono-kono Bismillahirrahmanirrahim.
aras ihi ngono. Rasi lahir tadi iku kodiron kuasa ngelabakti ngatasi bangkitake ingsan. Tadi ini anal kodiro ing satemene dalkang kuasa ngaladarika ingatasi mengkono khuliko mimain. Nah, itu tepatnya ya. Alam dalika yang ngatasi mengkono-kono khuliko mimain, khuliko dua nih, okay. Khuliko mimain dafiq, nih bu, dalika, ngalah dalika ngatasi khuliko mimain, iku kodirun kuoso, tadi malah nih, anal kodiro saat terlihatkan kuoso ngalah dalika ngatasi khuliqa mimma'in ila akhirihi iku qadirun kuwasa nglabakti ing ngatasi bangkitake ingsan. Yauma tubalas sarair ing dalam dinane dicoba. Yauma tubla ing dalam dinane dicoba. Aituh tabaru tegese dicoba. Watuk syapulan dibuka apa saro iru piro-piro rahasia yaumatu belas saro ir pada hari ditampakkan segala rahasia ay doma irul kulubi tegese piro-piro kang disimpeni ati untuk simpenane ati ain doma irul kulubi tegese pira-pira kang disimpeni ati utawa simpenane ati fil aqaidi ing dalam pira-pira akidah wan niyati lan niyat fama lahu min quwwati wala nasir. Fama lahu mongko ora ana iku kedue wong kang ingkar ba'as. Fama lahu mongko ora ana iku kedue wong kang ingkar bangkit saka kubur. Ai limungkiri lebakti tegese kedue wong kang ingkar bangkit saking kubur. Mingkuwatin utawi kuat yang tani uka nyegah sapa mungkir yang tani uka nyegah sapa mungkir mungkir bakti biha kelawan kuatin minal adabi saking siksa. Fama lahu min kuwati wala nasir. Ae iya defaukan nolak sopo nasir ayat fautik si nolak sopo nasir insan nganu saking adab ya pau tegese nolak sapa nasir ing insan nganu saking adab wasama idza tiraj wasama'i demi langit dhati raja'i yang mengandung hujan dhati raja'i yang mengandung hujan al-matori tegesi hujan li'audi krono baline mator li audi krono baline mator kula
hinen ing dalam saben-saben mangsa. Was-samaa'i dzatir raja' wal ardi dzatis sada' wal ardi demi bumi dzatis sada'i yang mempunyai tumbuh-tumbuhan wal adiran demi bumi dzatis sada'i yang mempunyai tumbuh-tumbuhan asyaki tegesi arkosa atau sigar ngani niat disaking nabati nggih nggih ngani nabati saking tukulan utawa tumbuhan innahu laqaulun fasal innahu satene Quran al Quran tegese Quran iku laqaulun yakti ucapan utawa firman benar-benar firman faslon kang misah iku laqaulun sungguh-sungguh firman faslon yang misah ayasilu tegese kang misah apa Quran benal hakin dalam antara nih barang bener wal batilan barang salah wama huwa bilhazal wama ora ana ute Quran bisa wama huwa ora ana ute Quran wama huwa ora ana ute Quran iku bilhazli kelawan sendak gurau Aibil la'bi isi kelawan dolanan wal batilan batal inna hum satamne kufar ail kufara tegese kufar iku yakiduna podo merencanakan tipu daya iku yakiduna podo merencanakan tipu daya sapa kufar innahum yakiduna kaida kaida kelawan tipu daya sesungguhnya orang-orang kafir itu tetap merencanakan tipu daya kaidan kelawan tipu daya ya malu nanti si podo ngelakoni sapa kafirin sapa wong kafir untuk kufar ya malu nanti si podo ngelakoni sopo kufar al-makayida ing piro-piro tipu daya li nabi maring nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'aki tulang reko sopo yang sun wa'aki tulang reko sopo yang sun kaitan kelawan rekayasa wa akidu kaida aku pun pembuat tipu daya istadrajahum si ngelulu atau memperdayakan istadrajahum si ngelulu sapa ingsun ing kufar ngeluke memperdayakan sapa ingsun ing kufar min haitu la ya'lamuna sing sekira ora padha ngerti sapa kufar famahilil kafirina amhilhum ruwaida famahil mongko ngerantekno to berilah penangguhan tangguhake famahil mongko nyerantekno sira utawa berilah penangguhan ya Muhammad wa Muhammad al-kafirina ing pira-pira kafir famahilil kafirina famahil mongko nyerantekno sira ya Muhammad tu al-kafirina ing pira-pira kafir amhilhum mongko nyerantekake utawa napa jenenge nyerantekake sapa ingsun ing kufar
amhil mongko nyerante ake sapa sapa semoga ya paling angka amhilhum ya amhilhum nyerante ana sapa sira ing kafirin lapat amil takidun iku ngukuhake hasanau kang bagusake ing takid apa mukhalafatul lafzi oleh nulayan lafal ai ungdurhum tegese ningalono sira ing kufar udo kafirin ruwedang lawan mongso sedilo atau sebentar famahilil kafirina amhilhum ruwaida qalilan tegese sithik wa huwa utawi ruwaida wa huwa utawi ruwaida iku masdarun masdar muakkidun kang naukidi apa masdar li makna amili maring maknane ngamil musagharon tur ditaskir musagharon tur iku ditaskir ruwaida musagharon iku ditaskir ini iku musagharu rudin dadi ditaya ditaskir lapal rudin au irwadin tasil tarhim urwadan dadi iku musagharu rutin tas taskiri rutin au irwadin ngalat tarhim ngatasi tas tasir tarhim waqad akhadhahum lan teman-teman ngalap ing tarhim wakot akan tetep temen ngalap yang tarhim sapa Allah Allah aja ngono dadi hum dong antan hum ini hum iya berarti kufar aja aku dahu wakot akhodahu melan teman-teman sengalap ing kufar ngono ya aja anu wakot akhodahu melan teman-teman ngalap ing kufar sapa Allah Allah taala maulul Allah bi badrin ing dalam perang Badar wanaskhil wanasakho wanusikho wanusikho lan disalin apa al imhalu nyerante ake utawa menunda biayati sefi kelawan ayat kandrang ake pedang el amri tegesi perintah bil kitali kelawan perang wal jihad dilan jihad jadi mau wakot akhodam hum toh ki ora hu toh hum toh nggih Ibrahim lani hume ku nang kufar kuwi wakot akhodam lan temen ngalap ing kufar sapa Allah taala dibatre ning ngalap nang arwan usiko lan disalin opal imhalu nyerantekake utawa menunda bi ayati saya bikal ayat kandrangake pedang ayat ambit si perang
perintah ngono. Al amr itu perintah bil kita li kelan perang wal jihad lan jihad ngono. Abun malah sali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.